Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun, piye kabarmu kabeh dulur? Mandar muga sampean sehat-sehat kabeh ya, alhamdulillah. Amin. Salam teko aku kanggo sampeyan wong Jawa sak donya. Wong Jawa iki ora gur ning Jawa, ya ora gur ning Indonesia. Tapi ning luar negeri ya akeh wong Jawa. Salam kenal, salam jumpa karo aku ning Megai Channel. Oke lur, iki video pertamaku ning Megai Channel. Channel sing arep bahas seputaran sauplek-upleke YouTube. Dadi kanggo sampean kabeh lur, lek sampean iki jek YouTube anyaran utawa jek belajar arep dadi YouTube, wis pas banget. Pas lek entuk video iki ya. Dadi sampean ra usah ning ndi-ndi, tongkrong ngono ae videoku iki. Oke dulur kabeh, sadurunge awake bahas masalah YouTube, aja lali sampean like, komen, subscribe. Kuwi mau gratis kabeh. Ya lek sampean duwe pertanyaan masalah seputar YouTube ya sampean pengen curhat lah ora apa-apa, sampean tulis ning kolom komentar ya. Nah, lek wis sampean subscribe, ayo lanjut ning pembahasan berikutnya. Oke dulur, pasti sampean pernah mikir ya, apa tenan sih YouTube iku iso ngetokno duit? Apa iso? Terus lek iso ya apa carane? Piye carane? Iku juga pernah tak takokno ning aku juga. Apa ya tenan YouTube iki iso ngetokne dhuwit ngono lho ya, ngasilno dhuwit. Terus piye carane? Tak kandhani sampean kabeh lho. Bener, YouTube iku iso ngasilno dhuwit, iso ngetokno dhuwit, tapi ora mak plutuk-plutuk koyo ning ATM ora ya. Enek carane dhewe, tapi sing jelas YouTube iku iso ngasilno dhuwit. Haha, enak to? Molakno. Lah syaratnya piye? Carane ya apa? Syaratnya mung siji lur, lek sampean pengen entuk duit teko YouTube. Mung siji syaratnya, yaiku upload videomu ning YouTube. Ya mung kuwi kan meneh. Lek sampeyan ngupload video ning YouTube iku bakal entuk duit. Lah tapi sampean lek gak ngupload video ning YouTube, ya sampai ngiler ora kira entuk duit, ngono ya. Dadi uploadan videomu ning YouTube. Engko sampeyan entuk duit. Nah terus apa sih untungnya ya ngupload video ning YouTube iku? Ya siji, tak kandhani. Lek sampean ngupload video ning YouTube, iku videomu gak bakal ilang lur. Ya lek sampean duwe momen, duwe kegiatan ya, sampean upload ning YouTube iku gak bakal ilang. Sampai anak putune sampeyan iso nonton, iso ndelok. Tapi lek sampean simpen ning HP, HP-mu ilang, memorimu rusak, ilang kabeh videone. Nah, iku lho keuntungannya ya ngupload ning YouTube. Sing keloro, apa sih keuntungannya ngupload video ning YouTube iku? Sing keloro ternyata ya setelah aku juga dadi ngupload video ning YouTube ning channelku sitoke, iku ngasah keterampilan lur. Contohnya ngene, sampean iku hobine masak. Ya toh? Terus sampean nggawe sego goreng. Mbok upload ning YouTube. Lho ternyata akeh sing njaluk dimasakno perkedel. Lho kan akhirnya sampean kudu belajar iku. Belajar gawe perkedel lho kan ngasah keterampilan to. Nah, iku. Terus sing ketelu jelas. Wis jelas iki sing dinteni kabeh. Aku yo ngenteni ya. Iki aku yo ngenteni lur. Entuk dhuwit. Nah, entuk dhuwit teko YouTube iku iso. Ya syaratnya yo mung kuwi mau dhisik. Kok syarat-syarat liyane yo gampang kuwi. Sing penting saiki sampean kudu ngupload dhisik video ning YouTube. Lho, penak to? Lah, timbangane videomu mbok simpen-simpen ning HP bocor. Nah, engko ditangkap gara-gara ITE, gara-gara videomu sing bocor-bocor iku. Ya toh? Bahaya. Jadi paling enak diupload ning YouTube. Sok mben mbok delok kapan ae, iso ngono. Gak khawatir ilang ya. Nah, lek ning HP iso ilang. Kelorone ya kuwi mau, sampeyan iso nambah keterampilan. Iso nambah pengetahuan ngono lho. Ya, sing ketelu ya iki sing dinteni kan untuk duit mau. Oke dulur, sampeyan wis paham to piye carane untuk duit teko YouTube. Nah, engko ning video kelorone aku arep gawe video piye carane gawe channel ning YouTube ya. Sadurunge ngupload video, sampean kudu duwe channel dhisik ning YouTube. Engko tak warai carane. Saiki sampean lumpuk-lumpuk bahan dhisik, gawe diupload ning YouTube. Oke? Jadi aja sampai sampean ketinggalan ning videoku berikutnya. Nah, oke lur ya.
sakmene ae dhisik videoku. Engko tak lanjutne ning video berikute. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.